adem lho, Pak. Penyanyi ya keneseran jamak. Jare peling iki ndal coba untukmu di model kaya nggone Siti jare. Lah iya, tak model brigi ngene. Gundulmu kak ganti utuh. Lah nek kon jenengan nggih pun model. Model no kok. Enggak. Untuk wondo. Oke biar niki Bubayan nyanyi. Oh nggih. Jenengan ketinggalan rewemen sangat ta. Nek Bubayan sing kok semangat ngono. Mbak Bayan. Oh Mbak, cek enom ya Pak. Saya timur. Nggih. Ning apa sih? Sego jagung ya marem kok. Nggih. Pun marem kula niku. Alhamdulillah. Pripun, Bu? Pun kesuwen? Oh, pun panasen, Pak. Buke. Pangapunten Pangapunten. Mantene salin. Oh, tes gantos. Arep salaman karo sapa to piye to iki? Kelo wekdal saking santawe. Monggo. Sabar nggih, Bu. Alhamdulillah minasyaitonir. Oh, piye to, Mas? Kok pala alpatik. Ning apa sih?
ing panuwun ingkang tanpa pepindhan. Katur sangyaning para tamu, para pinisepuh, sesepuh ing siang kalanggahan. Ugi katur Ibu Pangrengga Pangadi Busana nyun sewu. Pangkat anggere nek kono celuk RT ngono. Arek golek masal. Lah nggih niku nggih pangkat lho Pak RT niku. Anu nembe prai niki. Ya. Prai napa, Pak? Prai leh ngombe main kakung ngono. Lho, mengke ngelak lho.
rasa kangen bisa mari namung sira kang bisa ngambek gayeng ya Pak bayu meriah ya Pak Iya, bayu iya. mengke tanduk nggih wis ora tanduk Oh, mboten. wektune entek Ngantos, nang ngantos pindah liyane. yang pelang kono oh ajeng pindah nggih ya nggih nadyan yo bladekan tenan kok Pak iki aja semalam bagus Bila ingin kaya biar babi ngepet. ya sebab matur suwun MC rong gentong wis iki lah nyanyi Nah to yo. Mas Sunartejo tirip enggak Mas. Kula nggih namung nyadong serat. tinggal katresnan Mas Sing gibot lagi pipis. Oh, lha kuwi wis teko. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa? Aku kudu sambat karo sapa? tak suni nolak nyanyi Hutono mendono tak enteni ing pucuke tresno balung nangka bebasane mung tansah katon sliramu wae. Ndi Mas pasukan joget ndi? Pasukan joget endi iki? Lah iya ta? Aja mber ngombe wae narene. Lah iya ta. Engko klenger sik. Aja lali pawelengku. Wow.
Rahunono Mindono tak enteni ing pucuke tresno balung mongko bebasane mung tansah katon sliramu wae. Ojo lali pawelemu uga Pisan Kas Mbak. Tapi sing nyanyi dudu aku. Zaman berjuang jur kelingan anak lanang yen tak openi yen saiki ana ngendi. Gunung tak cadongi segop jagung yen mendung tak cilik tapi gunung masuk. Masuk. Seger bisa gunung desa
kanca-kanca dongeng wonten ing siang kalenggan. Rene oleh joget to kene joget to kene. Sumur peso Warya waya sore mendung katon leli mangan kok iya berarti hatiku rasa gelo tembang tresnaku iya mukro. Bener Mas, pinter jenengan leh milihne penyanyi iso mentul-mentul. Iso mentul-mentul. Cah cilik ini ya iso mentul-mentul. Enten sekoke men. Oh, enten sekoke. Cilik tuan. Pripun aja dingu sak matine wae. Engko rak yo mati dhewe. Mati sumpet. Tembang tresnaku ilang muspro.
pembahasan kulon mriku niku jenenge kemlenyek niku ngeten iki. Niki semangat, Pak. Semangat to nggih, semangat betul betul. Nggih, apa-apa nek ra semangat ya ra mantep. Nggih. Nek carane bayaran piye Dede? Kulon kuno Ya, bayaran. nek kulon mriku mawon, kulon sawah niku. Nggih. Ndang ayo entekne. Kemelontang. Ya, mbok aku manut kono kok. Manut Gosek, gosek, gosek. Gosek. Tenang.